Kileges Bagonge Pak Seno almarhum sing jenenge Bagong Gleleng Training Abang. Kileges bentuke guys, ya asli wayang kulit maringi Pak Seno almarhum niku maringi pas proses live streaming pas Pak Seno tasik sugeng. Nah ini dia, saya dikasih Bagong Training Abang gawe kenang-kenangan. Iki guys sing Bagong paling gleleng alias ngerol iki ya Bagong Training Abang iki. Beda karo bagong-bagong yang lain sing ndek neng unsur baguse. Kalau bagongnya Pak Seno ini bagus, anune muka iki ndak terlalu monyong. Iki sampai sekarang ya cuma Pak Seno sing duwe Bagong Training Abang. Jangan lupa nggih Al-Fatihah kagem almarhum Ki Seno Nugroho. Mugi-mugi Pak Seno dipun paringi jembar kubure, ditampi sedaya amal saene, dipun ngapura segala dosa-dosanya. Al-Fatihah. Amin. Nah, niki guys ya. Iki banyak kenangan dan sampai saat ini bagi penggemar Ki Seno itu belum ada yang bisa seperti Ki Seno. Kita doakan saja Mas Gading nanti melebihi ayahnya jadi dalang. Kita doakan saja Mas Gading panjang umur, bisa melebihi ayahnya. Itu harapan semua penggemar Ki Seno Nugroho. Ini kalau pengen cari Bagong Training Abang ya ke Jogja sana beli. Tapi kalau ini dikasih sama beliau buat kenang-kenangan ini. Baturi kucing barang ya turu, berarti sandingi wayange iki ya ndak iso turu iki kucing iki lho. Iki dhek lek turu ya niki ning meja nggae kerja, kadang ya live streaming seperti itu guys. Semoga wayang kulit selalu ngrembaka
untuk melestarikan budaya Nusantara. Wayang kulit itu dulu yang membuat ya para wali. Jadi kalau ada yang berpikir wayang itu musyrik karena gawe dewa iki itu tidak benar. Dewa lek musuh Bagong ya bangga digulung lek musuh Bagong. Dewa niki ning dewa guru, terus sing gane nyabuti nyawa ya eneng, sesepuhe dewa ya eneng, dewa geni ya eneng, sing nyabut nyawa iki jenenge Yama Dipati, dewa tukang nyabut nyawa. Lek sesepuhe kayangan ki eneng. Dewa sing elekan iki jenenge Betari Durga, kuwi dewane dedemitan, setan, iblis, jin, prayangan. Lek sesepuhe kayangan kuwi Bathara Narada jenenge. Dewa Ritek duwe anak, guys. Ben karepe tidak dianggap Tuhan. Dewa sing kedudukane tertinggi ya Sang Hyang Wenang. Cuwilik ae wayange. Dewa geni ya Brahma. Musuh Bagong Trenging Abang iki lek dewa ae ya kisinan iki musuh iki wis cah gleleng dhewe sak kotake wayang Pak Sena ya Bagong Trenging Abang. Sapa wae musuh iki ya kalah. Jatuh ya digawe ngono. Digawe ngerol. Setiap pementasan iki digawe ngerol iki. Jenenge Bagong iki. Ndugal kewarisan iki. Lek tekok kok ndi Bagong asal usule? Bagong kuwi asal usule kok ayang-ayange Semar Badranaya. Kuwi asal usule Bagong. Dadi Bagong ki ora duwe bapak, ora duwe ibu. Merga dadine kowayang-ayang. Sing nyipta sapa? Sing nyipta ya Sang Hyang Tunggal. Anake Sang Hyang Wenang. Cukup semene, guys. Sok tak ceritani neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.